Jenengan iki sak porsi mboten saged dimakmi jen. Porsine jumbo. Yo gane ta niku, Bu? Nggih. Oh. Mbah-mbah kok mboten ngewangi? Niku maem. Oh, tasik maem. Wah. Saking antrine rek saiki lomboke di blender kasar ini, nggih, Bu. Nggih dicoba. Dicoper wis gak koper ngulek ya. Masih sekolah nih juga nih. Nggih. Oh, SMA mana, Mbak? SMK 2. Oh, SMK 2 Antartika itu dah. Boten. Muduran. Oh, iya iya. Yo gane pinten jenengan? Lalu Kali. Oh, sik menang kula sekawan. Masih Tapi kula pondokaken teng Mojosari mriku sing barep. ambek apa? Kado-kado nggih.